Nabi Musa selamat saking cengkraman Fir'aun. Nggih selamat saking napa? Cengkramane Fir'aun. Niku teng ora-ora karena Mesir itu tidak buminya. Niku kesulitan makanan. Terus Nabi Musa lewat mukjizat pokoknya walhasil nyuwun pangeran makanan pokok. Sampai Allah dituruti disebut wa anzalna alaikumul manna wa salwa. Mun sanggep ae jenis makanan pokok tapi namung 2 jenis. Sitok niki makanan pokok sing sitok lawuhe mun namung ngoten tok. Yang sing biasa seneng mangan, dadi nak mangan ya sate, nak sate ana kraine, engko nak mangan gudeg ya ana krupuke. Engko nak mangan gudeg ya ana ayame, kok nak ayam pecel ya ana tempene, pokoke nak mangan niku sekian menu. Masih wong larat lah nak mangan kan menune kathah. Ya hitung wae mulai kangkung, mulai macam-macam lah. Akhirnya mereka protes. Lan nasbiru ala ta'ami wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana napa mimma tumbitul ardu mim baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha ora nemen elek. Nabi Musa mangan kok sak menu, mangan ya ana kraine. Bumbu ya ana bawang merah, ana bawang napa? Putih, ana lalapan, wadah jihawi semacam kedele, macam-macam pokoknya lengkap. Lewat Nabi para pangeran konsultasi urusan menu napa? Makanan. Intine kumpul wong mangkel ngono, maksudnya kumpul wong napa? Sing saleh selerane luwih elek meneh, sing kaya rukin-rukin kok Mustofa luwih elek meneh. Kepengen nang usul pangeran, nang mlebu napa? Tambah angel meneh. Jadi Nabi Musa niku nak bar ngalahno Fir'aun niku dijanjeni ketemu pangeran dikai kitab Taurat. Nah, akhirnya Nabi Musa golek kaum pilihan iku waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan limiqatina. Musa milih wong 70 sing dianggep wis pilihan sing pantes sowan sinten? Pangeran. Barang Musa mentuk gunung Turi Saina mojok ngono, mbok mak umi mbok piye terus muni, nggawa Taurat. Ika wis ketemu pangeran dikai napa? Dari wong 70 sing wong pilihan, wong saleh-saleh wong pilihan-pilihan. Oh, jigoten barang wong pilihan. Lha iku to cangkeme elek puniki. Lan nu'mina laka hatta narwaha napa jahr. Kok enak sa kowe umi-umi terus muni ketemu pangeran. Aku ora percaya kowe nek ketemu pangeran, nek ora padha-padha ketemu secara terang. Gentenan pangeran sing tersinggung, hampir bledek. Pangeran tersinggung mergo ora lesele ketemu pangeran kok kepengin ketemu pangeran. Jadi mulane wong saleh ya hati-hati, mergo selera wong saleh kadang ya aneh-aneh. Ngaji gangtake yo wali. Mondok rapati suwi yo apa alim. Turunan anyaran kepen anake iki gedhe. Wong saleh anyaran yo repot. Mbok gelan iku wong saleh. Mbok turuti selerane gedhe. Lah yo repot. Kumpul wong mesti lara, kumpul wong mesti napa. Tapi kayak kudu sabar, iku luwih apik tinimbang ra kumpul. Wong ana aku ora sabar wek sampean jogeer sampean bener ya pancen sabar ngono wae ora bener ora kok bener-beneran pancen kumpul wong kudu napa ana wiridane wong kuno-kuno wis sabar ora rasane dadi kiai santri pinter cerdas ngono ora pati khidmah kok ambisius nah sing seneng khidmah ora seneng ngaji goblok ora karuan yo repot terus milih sing iki mulane dadi kiai barang ben rasane bingung. Kowe milih ndi kan jero dadi iki. Oke nek ana milih sing ayu diwayok bar. Iku yo luwe apik. Jelas pilihane nopo? Jelas. Boten iki kula cerita. Dadi sampean ngerti nek nabi ku mari kita iku kumpul wong. Nek sowane kumpul wong ya sabar, siap kecewa. Ya sabar, siap nopo. Ya riyen bapak sering dawuh mbek kula. Dadi kiai ku pokoke sabar, wis kecewa. Dilakok ana enak kecil. Ana ge alim-alim rata-rata seneng. Delok TV sak kadare ngawur, lho ora ndola walim, butuhe ku nglalekno kecewa ngono atine. Butuhe nglalekno napa? Aku lho niku kepen niru Imam Bukhari niku kuat tapi pisan pintu. Akhirnya ora kuat. Imam Bukhari lah akhirnya ora kuat. Kula niku ada komunitas tiang-tiang sing seneng kula tiang-tiang sugih, nggih kathah. Mulai sing dokter yang macam-macam. Ya, karena mereka orang kaya kadang-kadang ini terus kepingin ngaturi pulau ngundang. Di pulau enggak mau sampai 1-2 kali memang.
Tapi ketika sampai 4 kali, 3 kali sowan kula itu saya pernah mau. Karena pikiran saya sederhana, kalau mereka sering sowan artinya mereka sudah tidak sombong. Gelem sowan berarti gak sombong. Tapi nak seneng terus seneng tenanan terus mentang-mentang sugih ngundang kula jarang. Meh mesti ra purun. Kita omong sirinya apa? Ya sirine sering sowan berarti ngilangi sombong enggak. Terus ngono tok. Itu Imam Bukhari sampai jadi sebab meninggalnya gara-gara itu. Sababu wafatihil Bukhari, sababu wafatil Bukhari. Beliau itu seorang penulis hadis paling diakui seluruh dunia di era itu. Karena sudah diuji sekian ulama. Beliau lama hidup di Medina. Di Medina, di Yaman, di Irak, di mana-mana. Ketika beliau pulang ke sekarang jadi Uzbek ya, kalau sekarang jadi apa? Uzbekistan. Dulu namanya itu kita Khortanka itu Khortanak itu ya nama-nama Soviet. Penguasa di situ seorang raja Muslim, ngongkon utusan, ini uhibbu an asma al-jami as-sahih minka. Saya itu ingin dengar hadis sahih dari Anda. Silahkan, saya mohon Anda datang ke istana saya. Diundang di istana. Imam Bukhari wongnya kotok. Ini kan wong alim kotok. Bilang ke utusannya itu, inilah uhibbu an uzillal ilma wala ahlah. Saya itu paling tidak suka kalau menghinakan ilmu saya. Apalagi ini ilmunya Rasulullah. Kalau dia mau datang, mau ngaji, datang ke sini. Rajanya tersinggung, tidak mau. Imam Bukhari tersinggung. Akhirnya dua orang ini hubungannya buruk sekali. Sama-sama apa? Sama-sama tersinggung. Kalau Imam Malik kebenaran, nasibnya baik Imam Malik. Imam Malik itu sama. Harun ar-Rasyid itu seorang khalifah, dia senang ilmu. Kirim utusan ke Imam Malik supaya Imam Malik datang ngajar di istana, ngajar anak-anaknya. Imam Malik kotok, nyurati. Innal ilma yu'ta la ya'ti. Ilmu disowani ora kok napa? Sowan. Nah, belum yo rene. Datang Harun ar-Rasyid anak-anak ngaji Muwatta ke rumahnya Imam Malik. Artinya tidak banyak kasus karena khalifahnya cepat insaf. Sing aneh sampean ra khalifah ra ngundang wong. Wah iku luwe elek meneh. Sultan ora, presiden ora, khalifah ora. Kula sing teko. Iku ora ono jenenge, Pak, ora ono jenenge. Di antara suratnya Imam Malik adalah ulai wong satu huruf saja itu melibatkan malaikat langit dikawal oleh 70.000 malaikat mau nurono ayat ghairu ulid dorori mau sak kalimat kok saiki ilmu apa ino di antang-antang ditekakno ning macam-macam nek kepen ngaji ora itu ceritane niku Abdullah bin Umi Maktum niku seorang sahabat budak dia tidak pernah ikut perang karena budak. Terus Allah mengkritik orang yang duduk-duduk di rumah saja, sementara Nabi dan para sahabat berjibaku perang melawan orang nopo kafir. Jadi soleh tok tapi gak aktif, gak melu jihad itu gak mutu. Ana ayat la yasawil qaiduna minal mu'minina. Gak ono guru ledoror itu sebab mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Wong sing duduk-duduk di rumah ra jihad, iku ora ngarah sebanding derajate mbek wong sing melok perang ning medan perang. Gak ono guru didorori riyen. Terus Abdul bin Maktum protes. Pakai fabi ya Rasulullah waqat asobani hadat doror. Lalu saya bagaimana ya Allah? Ya Rasulullah, saya ini bukan tidak ikut karena tidak mau. Memang saya buta, tidak mungkin apa ikut. Nah aku ikut mau ngal-ngal wong tok. Gak perang terus nuntun wong ngalor gitu. Akhirnya Allah ngutus malaikat Jibril. Diutus mau nurono ayat sak kalimat, ya orang nganti sak kalimat. Nggih sak apa ghairu ulid dor. Dadi betapa mulyane ilmu nglibatno Jibril, nglibatno 70 malaikat sing awal macam-macam. Lah kok saiki ilmu trimo enteng-enteng ditekakno sultan, ditekakno khalifah, ditekakno wong sugih. Acara iki ono riyen sumur kok dienteng-enteng. Ya ketele sing moro nggawa jupo. Ora kok sumure. Cara kuno. Wis repot. Niki kula namung cerita, sampean ngerti. Terus wong niku ngadepi wong seneng duwe, misale wong seneng jabat suwan kiai ben dadi pejabat.
Wong melarat kepen dadi wong sugih. Tapi kira usah kecewa. Wong saleh luwih dhuwur nek selerane. Mustofa nak salam damel mbek kula 50.000 undungane yo dadi ahli swarga. Luwih kurang ajar to ora. Wong 50.000 kok njaluk apa? Padha wae. Sing dolim njaluk pangkat, sing melarat yo sugih, sing utang yo utange kesak. Lho tekan sing saleh kok ngel-ngel wong njaluk apa? Kadang yo dadi wali. Dengan kualitas amal ngene kan, amal ngene tok wae. Tarife yo. Mungkin yo berat ya. Tapi kiai ora kecewa, wis ngono iku men. Oh, kula terangno wae, umat Nabi Musa sing tukang mangan jaluke menu makanan. Paham? Sing saleh jaluk ketemu pangeran. Di wong saleh ya duwe selera, wong dolim ya duwe selera. Lah tokoh dadi korban selera mereka. Paham? Lha iku kudu napa? Kudu napa? Sadar. Berat. Tapi disenengi pangeran, tiang sing kumpul tiang kata niku disenengi pangeran. Kok wong jalukane macam-macam. Mulane setiap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dikecewakno mbek umat. Niku mesti ngendikan ngeten, kula seeling teng hadis Muslim. Laqad uziya Musa akbar min hadza, fasabar. Musa iku wis koyo ngono gayane dilarani luwih lara tinimbang aku. Iku ya sabar. Makanya saya bersumpah kata Nabi saya akan sabar sebagaimana sabari Nabi sinten Musa. Muka tidak juga luar tenan. Wong kafir nak nyontokno Nabi lucu. Mat, kowe nak Rasulullah tenan, utusane pangeran tenan. Kowe iku munggah ning langit miber. Kok terus kowe medhun dikawal Allah mbek malaikat. Terus kowe setempel. Nak ning kono iku ana pendelegasian nak kowe iku Rasulullah. Dadi ana ikune, ana maklumate, gambane ana iskane nak kowe iku Rasul. Gak ora ajar. Dadi kon teko ambek pangeran. Utawa orang ngono, Mas. Autarqa fis sama. Wis ke mimber ning langit. Walan nu'mina liruqi ka hatta tunzila alaina kitaban naqra. Tapi kon dawuh kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Wis macam-macam pilihan. Lah nek sing seneng dhuwit malah jalukane rada gampang. Mas, Mekah iku lak kota tandus. Lah nek kowe pancen rasul tenan, saiki fatufajjirul anhara khilalaha tafsir. Mekah itu sulap jadi kota sing gemah rifah. Banyak sungai mengalir di seputar Mekah. Sing anarkis, sing suka seneng nantang-tantangan mending ini. Autus kita sama agama zam ta'alaina kisafan. Ora mat kok kesuwen. Nek Rasulullah tenan wong sak Mekah sambil bedhe kabeh ben mati. Sing urip betok. Ya ana sing tambah kurang ajar. Dadi wong macam-macam, ana sing sok heroik nantangi azab. Ingkana hadza wal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratam minas sama. Nak pancen ke bener Mas, gak apa-apa udan watu. Awi tina bi azabin ali. Ana sing kedonyan luwe apik, mok kon nyulap Mekah. Dadi gemah riba, fatufajjirul anhara filalaha tafsir. Ana sing mau jaluk adab, autus kita sama kama zamta aliyana kisafan au ta'tiya billahi wal malaikati wa billah. Sing keempat paling apik. Au yakuna laka baitum min zukhrufin. Tong ngene Mas, nak pancen ke kekasih pangeran urip paling makmur, di omah paling apik, ekonomi paling apik, rada apik lah. Kepingine pemimpin itu paling ideal, rada waras sih, rada asine rada rapati merugikan. Tapi nak dituruti ya kacau juga, mosok Nabi dia percontohan. Uripe dia. Gak ono sing bener. Paham ya, terus niki penting nggih ngawiti hubungane jenengan mbek pangeran. Jadi hubungan mbek bojo ke mesti kecewa, mbek anak ya mesti kecewa. Pemenang presiden tambah kecewa, mergo anak anake kepen koyo dekne luwe angel. Mergo kepen dadi napa presiden. Paling enak koyo Ruhin, anake sak dhuwure paling gampang. Sale anake SMP tamat lho sak dhuwure dekne, udine ora tamat napa SMP. Lan kula sering guyon mbek rektor-rektor itu. Orang paling gagal nanti itu profesor, doktor dan rektor. Kenapa, Pak? Karena kalau ingin anaknya sama itu lebih sulit. Karena nanti anaknya harus pinter kayak dia profesor. Nah, kalau orang mau tamat SD, anak kalau saya SMP supaya maju. Nah, kayak Rogen nanti kita tamat SD. Gak tahu ranking. Tamat SD atau ranking, terus akhir anaknya SMP terus. Mustafa ya gampang melarat. Misalnya anak itu wis didik terus. Nah, nanti presiden itu orang paling gagal karena anaknya kalau ingin seperti bapaknya saja harus jadi. Kalau ingin di atasnya.
Terus kalau nuruti kecil, artinya pasti ada kegagalan, entah di anak, entah di keluarga. Ini penting kalau aturakan itu. Terus mergi kulon kepengen jenani para pangeran. Selama ini orang-orang Torekom di para pangeran mengkon wiridan. Sebetulnya dalam teks hadis itu yang paling berat. Kalau wiridan itu saya gampang. Kon wudu, moco ini sekian, madhep mulon selesai. Paling berat dawe Kanjeng Nabi. Ora ana minuman paling disenengi Allah. Istilah Kanjeng Nabi minuman. Mata jar'a ahadun jar'atan ahabba ilallah min jar'ati waidin yatajarru aharajul. Ora ana minuman paling disenengi Allah sing dadekno diridani Allah kaya wong ngelek kecewa. Ngelek kecewa itu wong kudu ngamuk mbek bojo, ngumangkel. Terus kowe ora ngamuk, ora miso, terus balik kanan mbok lek terus lali. Wah iku langsung dadi wali ki. Ha jajal. Istilah pengiran jadi lek, jar'ah itu silek. Takono wong ahli lugat. Jaro ayat ajar ujar ngono. Misalnya kula kecewa mbek Ruhin, skriting melarat, jalukane aneh-aneh. Mikir awake dhewe gendut misalnya terus muangkel. Terus kula balik kanan tak lek selali silinge imute tok sing lucu-lucu. Kowe iku langsung dadi wali. Lha boten kula nu boten sekedar ngaji, mang tak niati. Terus wong kepen parek Allah ngaji. Kula nu ngrasa parek pangeran boten karena sering wiridan kula. Kula nu paling fanatik mbek dawuh-dawuh Nabi yang seperti itu. Kula nu sering ngrasa parek pangeran pas mangan, pas ngombe mesti niku persis dawuh Kanjeng Nabi. Kula baleni malih ngendikane Kanjeng Nabi, ora ana minuman paling disenengi Allah kaya ngeleke wong kecewa. Terus kecewane delek dilalen. Lan iki ngono nak darani wong kecewa wis dadi gojangan, maksudnya dilakok ngono wae. Wong iki ngono pinter-pinter wis adunge dadi kiai, nak kecewa dadi ana sego jangan manane dilakok wae obae ora. Dadi ana gojangan. Paham nek saiki gojangan wis terlalu kono dadi ana pizza ya. Tas dadi ana apa lah. Nek ojo islah dadi ana sate klathak. Oh ngono muntal bareng malah ra iso mlebu. Jadi paham ya, malane wong apik wa alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i terus wal kadziminal wa sing ngempet kecewa, mungkin mureng. Dan sahabat takok ya Rasulullah ausi ini kula pengen parek pangeran mbok jenengan kandhani, dhewe Nabi nang latas stop aja murang-muring. Isuke sowan menah ya Rasulullah mbok ditambahi nasihat kok namung ngoten latas stop. Nabi dhewe tetep latas stop, sing penting gak muring-muring. Hari ketiga sowan ya Nabi pancet dhewe latas stop. Kira-kira muring-muring ya. Lah saiki wong paling muring-muringan wong saleh. Dadi imam masjid jamaah loro ngamuk. Ana telek masjid ngamuk, ana jamaah sopira bener ngamuk. Ngamuk. Angel dadi wali. Jamaah terus tapi gak wali-wali. Kula lagi nate tak ngerti ya. Kula terus sering jamaah. Wes puluhan tahun. Tapi sawangane ora dadi wali. Itu tak jawab. Mergo ngamuk. Muga kowe nabi kula tasdok. Kowe nggak murah ngamuk piye lho Gus. Aku wis kiai wis nutek-nutek dhewe ada dhewe. Sing jamaah aja wong loro kok gak ngamuk piye. Tapi ngamukmu iku keliru. Wong ngamuk iku mesti ora rasional. Dadi wong ngamuk iku mesti ana gobloke. Ngeten misalnya. Sale kula guru SD. Guru SD Ruhin ora sekolah, Mustofa ora sekolah. Ora sekolah kabeh. Sak kelas sekolah mulu. Barang sekolah. Mesti gurunya kamu. Tak rewangi ado-ado udan-udan tak ulang. Sing teko mok loro. Bocah kok do kurang ajar. Lha iku Allah rak guyu, langit tak guyu. Wong sing loro wis tak bener sekolah kok malah mbok aku. Ngamuk ya sing ra sekolah. Ngamuk kok sing sekolah. Terus ngamuk mesti keliru. Padha wong kok do ora jamaah. Wis kiai angel-angel. Lho sing teko loro iku jamaah. Nak ngamuk sing tepat sasaran to sing ora jamaah. Dadi ning dinggon wong nak ngamuk ilang akal iki kok sing wis bener kok malah ngamuk. Mesti disomasi, Pak. Jenengan ngamuk sinten? Kok timbul sekolah kok. Mulane kula nu anggere ngaji, misale ngaji bocah 20, sing teko mok 5. Kula ora ngamuk. Perkarane kula sadar Gusti lho iki sing bener kok tak amuk. Nak ngamuk yang ngeteni sing 15 mau.
Tapi aja nyalano ngamuk lho, kowe soleh pas-pasan aja ngamuk soleh. Maksudnya iki cerita ngamuk iku naif, sebenarnya keliru. Paham ya? Ngamuk bojo ya padha. Wong wedok semua ombong mbek wong lanang wani ngene. Lho saiki paling ra sombong gelem mek kowe bukti ra sombong. Wong liya luwih sombong. Mbok jawab cinta tok wis nolak. Iki ta wis gelem 10 tahun. Malah kok arane. Capek tenan. Bojo marahi, paham ngerti. Sombong di bojo mbek wong liya. Sombong wong liya ora gelem. Saiki wis gelem. Tetep ana sopan santune. Derekno Mustafa 10 tahun ra kuat karo kula ra kuat. Omah tetep elek, rezeki ra jelas masa depan. Nasihate pancet tak kuat kok mulai kawin ganti. Kemakmuran kok dinasihatno napa? Nah, dadi kabeh rata-rata dadi wali iku barokah ngempet napa gede. Saiki wong ora betah. Nyongkone tirakat kok wiridan dalai. Itu memang baik. Tapi itu tidak jadi perilaku sosial. Sing disebut Allah wong apik yunfikuna fisarra antara sing lomo, sering nafaqah. Wal kazimina lho itu gampang ngempet emosi. Terus wal afina anin nas. Nak kecewa mbek wong ya gampang nyepuro. Lan kula niku suwun nang dididik bapak seneng guyon. Wong guyon wong paling gampang nyepuro. Misalnya kita dadi kiai namen ngabseni wong kena apa rugen ra ngaji. Saiki ana apa mbek aku? Wis mari suudzon tok. Wis ora usah dibakar. Wong ra ngaji berarti bagus sibuk di urusan bar selesai. Bagus lah di urusan. Misalnya lagi ra seneng kowe bagus lah duwe hak asasi manusia wong yo ora seneng barang kan gampang kan gak repot. Paham ya, jadi kalau warai ini urusan takor bilawah. Kena ben para pangeran kudu ngelok kecewa. Orang minuman disenengi Allah, koyok wong ngelok kecewa. Jar'ata ghaizin ngelok kecewa. Saiki wong ora gelem ngelok kecewa. Senengane harga diri nopo? Harga diri dia sih, harga diriku hamiyat apa? Jahiliyah. Wong mempertahankan harga diriku tradisi nopo? Kecuali faktor urusan ilmu itu memang harus dijaga harga diri ilmu. Karena Imam Bukhari tersinggung betul bagaimana mungkin hanya karena dia seorang presiden, seorang khalifah memanggil saya itu melecehkan terhadap ilmu. Kalau dia mau datang hasil hubungannya Imam Bukhari itu buruk karena dia raja instruksi supaya ngibarku Imam Bukhari. Imam Bukhari di Uzbek diimbargo sama cara niki PNS, cara saniki PNS. Habis Imam Bukhari. Imam Bukhari wali ya tenang mau. Nah, akhirnya beliau sering teng dalem terus kondo murid ini. Jadi beliau punya murid sing sering derekno yang nyiapno unta apa kuda. Ada wali di situ yang ngipi ketemu Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa Anda di gerbang Khortangka itu daerah Imam Bukhari?" Hurufnya konsonan. Juga matane sepundi wae nek wong Arab maca khortang. Dadi tulisane kha nun ta kaf. Ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa Anda di sini?" Dari Kanjeng Nabi, "Aku ngenteni Muhammad bin Ismail, aku ngenteni Imam Bukhari." Orang itu bayane Imam Bukhari ya lucu, lama ya lucu. Kepengen mati ku nak posone bar. Jadi Imam Bukhari kabudute ku cara dina rada elek dina Setu. Perkarane badane iku Jumat. Jadi poso terakhir itu Jumat. Dia ini kepengen pasane sempurna, padahal gelem ra gelem kena apa? Tuh. Jadi akhirnya Imam Bukhari poso. Poso nganti entek Jumat. Nah, Jumat terus kamu dadi kamu Imam Bukhari pas malam napa? Itu. Niku dinteni Kanjeng Nabi. Kok nek dekne milih Jumat berarti pasane ra tutup, kok kodok barang repot to. Terus Imam Bukhari itu unik. Iku mati tenan keren. Sing rawuh Rasulullah. Rasulullah niku 2 hari atau 3 hari sebelumnya itu rawuh teng mriku ngipi ketemu wali itu. Ya Rasulullah, kenapa engkau di pintu gerbang kampung ini? Jadi nunggu imam sinten. Nunggu sinten imam napa? Saking nirakati njogo el. Ya dene kecewa, tapi ya dilep. Ora bikin gerakan perlawanan terhadap khalifah. Beliau mampu sebenarnya dengan pengaruhnya besar mampu. Tapi beliau mau dilep.
wong nyuwun sewu, wong jen kurang ajar tenan. Nabi Musa niku ora priyayi. Ya priyayi ku nak adus ya sarungan. Wong Bani Israil nak adus udo. Dulu Nabi Musa digosipno, Musa ora wani udo mergo manuke ku rusak. Adar iku ndoke gedhen. Dadi adar maknane ndoke napa? Lha Nabi kok digosipno rusak. Urusan manuk, urusan ndok ku piye kira-kira. Yo jenenge wong kumpul wong ora. Nah pangeran yo seni, carane nyelesekno iku lucu. Nabi Musa iku adus ning kali, sarungan. Adus Nabi Musa cek ora udo blecet kene yo. Dadi cara wong sufi-sufi adus iku ora oleh napa udo blecet. Nah contoh dhewean. Soale ra disambo cara rugen. Fuareng dekne adus delala yu sarunge iku rogel katut. Katut kegowo atu. Aku ora roh iso watu sing gowo ya ora. Ceritane ora kegowo juga gambarane ngono iku. Watu didakoki klambine Nabi Musa, sing kelintir sak watune ora kok. Mane watune kok dadi tersangka perkara ne kelintire. Sak watu. Nabi Musa ngejar. Nabi Musa modesti, Musa ngerti mlayu kok dikejar. Dikejar akhirnya secara terbuka transparan wong Bani Israil roh. Loh, jebule Musa iku gak ngono to. Jebule Musa iku sehat. Ayo dadi gara-gara kepengen bebas kok gosip tapi dengan solusi sing lebih memalukan. Karane dekne kudu mlayu napa? Mlayu napa? Udo. Wis kok kena sprint mergo pornografi. Lha iku dunyo. Nabi wae nak keluar kok masalah, kena masalah baru ngono lho. Iku lha kowe kok karep bebas apa? Ora iso. Kowe Joko di masalah ra payu rabi. Sakwise payu rabi ada masalah baru tuntutan. Engko dia anak tuntutane plus anak, di putu. Anak putu 20 sembah tuwek, bodo-bodo nyangoni 100-an 20 ora wis pinten 2 juta. Gak nyangoni mbah medhit. Wong darane medhit putu tersiksa. Nyangoni 10.000 ora selera bocah-bocah 10.000. 50.000 cek 1 juta ya nek 20. Ora ono bare. Kecewa mbek putu mbek anak macam-macam. Dan Nabilah dia ngalami ngoten. Paham nggih? Napa Nabilah dia ngalami. Tapi ku ndadekno tambah parek Allah Subhanahu wa ta'ala. Lane termasuk di bakas Quran niku yas'aluka ahlul kitab bi an tunazzila 'alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Faqalu arina wajah. Musa Muhammad kowe iku nak dadi nabi sing sabar. Engko umatem njaluk kowe iku aneh-aneh. Nak jaluk aneh-aneh kowe sing sabar. Tak jaluk-jalukane umatmu cek berat jalukane umat Nabi Musa. Yaiku jaluke arina wa napa? Kepen roh pangeran secara lang. Mulane kula suwun iki lewat ngaji niki sampeyan nek misale seneng kiai ya seneng ae. Wis Mustofa nuju swarga ya kepengin. Tapi ora usah berlebih. Wong saleh iku selerane luwih berat. Iku mau misale Ruhin salam tempel mbek aku 100.000. Jaluk utange kesaur enteng, misalnya utange Ruhin melarat kan utange paling maksimal 5 juta. Berarti kan mau donga pengira Gusti 5 juta kan enteng. Mustofa selerane swarga 100.000. Swarga kuwi dadarine jari piro? Piro? 70. Mewah lah. Cukup 100.000. Hotel Melati ora cukup. Artine selerane wong saleh iku luwih mahal apa luwih murah? Luwih mahal. Cuma disalahno ora pantes mungkar sopan kan repot. Dhisik wong Nabi Musa paling bingung ngadepi ngono. Waqtaro Musa qawmahu sab'ina rajulan limiqati. Wong 70 wong pilihan. Dipilih sebagai paling saleh justru karena saleh selerane malah gak iso. Negara langsung ora percaya. Ngene cara kula niku melok sidang. Melok sidang ulama atau apa mau ngajak Mustofa. Mau njaluk melok gabung sertifikatnya kurang, sertifikatnya malah repot. Lha iku menungso. Angel. Lha iku nak kowe ngempet kecewa, iku langsung wali. Di Allah paling seneng nek ana wong ngelek. Ana liwat ngaji niku kula kepengin tenan jenengan dadi wali ora usah dalail. Dalail sampean malah gremeng poso setahun, poso gremeng.
Urip mau mamen ngenteni maghrib. Jadi rapi cita-cita liya kecuali ngenteni apa? Saake syariat Islam liyane. Moyo urip ngembangno Islam mulang ta apa men ngenteni apa? Ya ora oleh tapi ojo darani kula nentang dalil mboten menapa tapi sing apik ora usah. Terus iki penting sangat kula aturaken muga Islam niku saged mlaku kaya ngenten niku. Karo kaya para wali, para ulama ngempet napa kecil. Umpama kula kecewa ya bubar. Nek engko nang wong kecewa mari. Wong kula anggere kecewa mbek bojone syukur kula ora karuan. Ya syukur kula Gusti jenengan maringi ngamal ora usah modal. Wong kecewa ngempethok untuk napa? Ganjaran. Anak pas harmonis njuk holiday liburan malah entek akeh. Njuk perainan ini malah entek akeh. Atok ngamuk kene modal apa? Dicara aku harmonis itu biayane luwih dhuwur. Mergo ora harmonis jaluk aneh-aneh. Njuk jalan-jalan malah entek napa? Jutaan. Nah, kan gak jalan-jalan. Wong padha sepetane, ora raine wis sepet. Ayo ngempethok men ganjaran. Lane wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Dadi nek kecewa mbek bojo pas tukaran kowe sing syukur iku wae luwih apik. Mergo nek tukaran luwih murah. Biayane tinimbang pas ruku. Rukun njuk ngetrono ning mall, kadang njuk ngetrono ning pasar, mana entek akeh yen paham nggih. Nak ngamuk. Tapi nak ngamuke bikin rukun berat nantang mulai marani barang. Mau iku nyoro di bojo ngono iku. Maksude iku rukun dilarang. Tukaran. Mulane coba bantah. Nak tukaran nantang mulai Gus, entek akeh Gus jupuk barang. Ayo aja contone aja ngono. Kalau nu dicerita kathah ya tentang wali-wali sing baru kayak ngempet. Sufyan Ats-Tsauri niku ketemu kancane. Dia orang terkenal guru Imam Syafi'i. Ada hadis yang mengatakan bahwa kowe iku kudu sering silaturahim lan ngekeh-ngekehno kanca. Sufyan Ats-Tsauri mbok sange alime juga sepunti. Lah ya dawuh Nabi ngekeng-kekno kanca maknane kon nyidik-nyidikno kanca. Terus kancane ulama tanya, bagaimana mungkin makna hadis dibalik? Dari Imam Syafi'i enak. Maksudnya Nabi kan kowe kon ngekeng-kekno kumpul wong. Terus kowe kan mesti kesimpulannya mesti kowe kecewa. Nek kecewa terus kowe di kesimpulan kanca ora akeh-akeh. Kancane pertama ora percaya. Ya ora jajal. Jajal akrab beruhin kecewa. Kancane puluhan tahun gak ada perkembangan ekonomi. Ganti sing Mustafa Soleh. Bakasane amen makmurno langgar ngene kesel deh. Ora tau makan-makan tau apa amen pikiran. Akhirnya kancane nang sugih. Nurani ini berontak bakasane makan duit kecewaan. Wawancara dari berbagai jenis kecewa. Sesuai kondo celana sore. Oh betul Anda akhirnya aku kecewa. Wis kondo sithik wae sing ditir kanca ora usah golek-golek. Ini penting kula aturaken karena logika dalam berteman. Niku dawuh Nabi niku. Niki praktek nontonan pun teman-teman kudu dadi wali, kudu para pangeran urip. Tiang diakal lu sinten iki riwayat Said Az-Zabidi. Kulo akilin mutaghafil. Wong-wong sing para pangeran wong duwe akal terus lalinan. Mutaghafil ku dilalek-lalekno. Dadi nek kecewa mbek kanca mbek bojo iku dilalek. Ora kaya wong pendendam. Aku jek eling dhisik ngomong ngene mbek aku. Ngono aku tak catet. Malah catet. Dendam dicatet. Wong apa ngutus apa? Lali eleke dulure malah napa? Diamne kulo akilin mutaghafilin. Wong duwe akal sing berpura-pura napa? Lupa. Ini tak ijazahno jenengan dadi men ak kecewa be kanca kula lale-lale. Tapi nek diutang aja lali wajib nyaur. Ora oleh ngono iku. Tapi nek kecewa kula lale. Kok beberapa kali Nabi para pangeran itu anggere dilingno pangeran bandingane zati piyambak. Masyhur ada orang Majusi itu tidak tahun sombongnya ra karuan. Suatu saat dekne kelaparan njaluk mangan Nabi Ibrahim. Ibrahim terkenal lomo. Tapi dekne ra tau njaluk mergo gengsi wong Majusi ku njaluk wong Islam. Karena saking kelaparannya minta Nabi Ibrahim.
Minta Nabi Ibrahim. Ibrahim menghentikan besar til Islam. Kita akai tapi kudu masuk Islam. Nah ora pakananku ora oleh dipangan wong apa? Kafir. Akhirnya fawal mudbiran, orang itu balik kanan. Ketika balik kanan Nabi Ibrahim ditibali pangeran. Ya Ibrahim, kamu tahu umurnya dia berapa? 60 tahun ya Allah. Minta makan kamu berapa kali? 1 kali. Dan dalam 60 tahun itu orang itu makan apa ndak? Ya makan terus, baru hari ini kelaparan. Lah iya, aku ngekek mangan dekne swidak tahun tanpa syarat Islam. Kowe ngekek mangan sedina wae kok syarate. Wah kok medite ngono. Dicelok nang majusi tanpa syarat rene. Bisa iya. Nah. Terus Nabi muji, niki mboten niki cerita pengen amin dadi wali. Nabi muji pangeran ngeten. La ahada asbaru minallah. Yushrok yus'alu bihi niddun wa ma'a dzalika yarzuq. Yu'dha wa yasma' wa ma'a dzalika yarzuq. Ora ono zat paling sabar kaya Allah. Kaya ngono dikecewakno makhluke. Dimaksiati. Lho sing maksiati diparingi rezeki. Nek ana udan apa nggo wudu tok. Wong sing gawe kolam renang digo udo pirang-pirang. Allah dimaksiati ya maringi rezeki. Dimusyrikno ya maringi rezeki. Dikecewakno ya maringi rezeki. Ora ana zat sabar kok pangeran. Dikecewakno, disirikno, dibarno malah. Wong eling pangeran artine ngembarno pangeran. Mangan yo lali pangeran. Yo dikei rezeki. Jadi sifatnya Allah paling menonjol lagi-lagi sifat nopo sabar. Wali-wali ini pangeran senengane maksudmu. Sajane ya rada amatir cara kelas ini, tapi ya tetap wali wong dene wali, paham. Jadi betapa derajat ngelek emosi itu derajat sing luar nopo. Lho kula termasuk wong alim, paling berat tirakat yang ngempet kecewa. Nggih tak latih terus. Ya cuma latihan kula tak akali, setan tak akali. Kali kula emosi tadi kan TV, kadang tak tinggal. Ya sing ra jelas-jelas. Setan kan ngenteni ape godho aku, jebule aku lali. Ya butuh kowe ngalekno ben gak nglampiaskan apa? Emosi. Saya kecewa. Nah, lalu yang kedua, emosi itu hanya boleh dalam kebaikan. Misalnya demi hukumnya Allah itu memang harus emosi. Tapi itu pun kalau bisa disiasati tidak. Misalnya kayak walamma raja Musa ila qaumi khutbana apa? Asifah karena melihat kaumnya nyembah napa? Berhala. Itu memang Nabi Musa marah betul karena itu urusan dengan hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Sebab ini kalau wajah maling ini dawai ganti Nabi yang diriwayatkan Imam Bukhari. Al-mu'minu alladhi yukhalitun nasa wa yasfiru ala adahum khairun minal ladzi la yukhalitun nasa wa la yasfiru ala adahum. Jadi wong mukmin sing gelem kumpul wong lan siap sabar nak kecewa iku luwih apik tinimbang mukmin sing ora gelem kumpul wong lan ora siap napa sabar. Kalau bolak-balik mau matur gitu, kalau cerita niki berulang-ulang karena cerita ini ada di hikam. Nah, nuruti komentar wong ora ono baru. Ini mengenai Luqman Hakim nasihat paling masyhur niku. Jangan jogeman ngrungokno omongane wong, bulet kabeh ra jelas. Kena ora percaya tak buktekno terus. Beliau numpak khimar. Mbok contone tembikan yang khimar mboten jaran. Khimar tumpaki wong loro. Ditumpaki bae bapake sing gandeng anake sing numpuk. Bapak elek enak-enakan numpak khimar anake sing apa? Diwale anake sing numpak, bapake sing nuntun. Anak elek ra sopan, anake sing ning dhuwur, bapake sing nuntun. Akhire solusine numpak bareng. Numpak bareng jare wong-wong piye karepe sifat sitok tumpaki wong loro. Keliru nah kan sudah 3 keliru semua. Solusi keempat nuntun kabeh. Piye to khimar sitok dituntun? Wis rata sing dadi ora ono sing bener. Padahal wis ping 4 pilihan. Bapake numpak, anake nuntun. Sitok nggih. Anake numpak, bapake nuntun loro. Numpak kabeh 3, nuntun kabeh 4. Salah kabeh. Cara aku dadi Luqman Hakim tak culno, mbarno. Menawa salah meneh, piye to? Timar diculno sibar. Jadi ku menungso, dadi kira kepengen lan dawuh Imam Syafi'i, la sabila ila salamah min adzan nas. Kowe ora mungkin selamat sama komentare manusa. Fa idza kana kadzalik fakun ma ahlillah. Kena ora iso kecewa, ora iso selamat saka komentare manusa, fakun ma ahlillah. Kuwi wis penting kancanan mbek wong-wong sing parek napa?
Paham gitu, ini penting kalau aturakan, kalau kepengen jenengan ngawal anak, ngawal bojo niku nomor 1 ku siap ngempet kecil. Mumpun anjenan itu. Ora ana konsepe para nabi sing diulang-ulang kaya konsep nyabari azza qaumi. Ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru. Dibaleni meneh isbiru sabar sira kabeh. Wasabiru lah ya maksa sabar. Nek sabar ra iso ya dipaksa. Warabitu lan kowe iku tetep jaga hubungan baik. Murabata itu hubungan baik. Wal asri ge ngoten, wal asrinal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw napa? Jadi wasiat paling harus serius wasiat kelawan napa? Kelawan. Mun iki kula tanterang dawuh Abdul bin Mas'ud. Fa innaha hablullah alladzi amara bi wa inna ma takrahuna fil jamaah khairun mimma tuhibbuna fil firqah. Apa yang kamu tidak suka ketika banyak teman itu tetap lebih baik ketimbang yang apa kamu suka ketika kowe ra duwe teman. Misalnya kowe megat bojomu mbok usir. Alasane mengko ning omah bebas ora ana tanggung jawab. Terus kowe happy. So delok TV sak karepmu, mangan sak karepmu. Kesenangan yang seperti ini dengan kondisi menceraikan istri, kesenangan yang kamu Anda senangi itu tidak lebih baik. Atuk tukaran terus tapi jadi bojo. Apa artinya kayak seneng urip bebas tanpa bojo, kayak statusnya tetep rondo, apa dudo? Kan gak keren. Kowe misalnya mangkel mbek Rugen, mbek Mustofa terus ra kancanan. Terus kowe happy karena agak bertemanan kowe happy. Tapi kan status Anda ini kan orang yang dijauhi teman atau menjauh dari Dawi Abdul bin Mas'ud. Anda selalu bertemanan dan kecewa itu lebih baik ketimbang Anda tidak kecewa tapi tidak bertemanan. Dawi wa inna ma takrahuna fil jamaah khairun mimma tuhibbuna napa fil firqah. Jadi kecewa kumpul wong itu tetap lebih baik ketimbang kowe seneng tapi dengan cara putus hubungan dari komunitas. Ini penting kalau aturakan. Dan ini Abdul bin Mas'ud sebagai sahabat dia tahu betul fa innaha hablullah alladzi amara bihi. Itu perintah pangeran yang diperintahkan. Ya maksudnya ini guna napa wa atasimu bi hablillahi jami'au wa la tafarraqu. Cara kula nek sampean kepengin para pangeran, pilihane teng salat jamaah di antara. Sayyid Ali Zainal Abidin putrane Sayyid Husain itu sering makmum sama lawan politiknya. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sering makmum mbek tiang-tiang yang dulu rival politiknya, rival bahkan yang mengecewakan abahnya. Padahal Sayyid Husain itu kabudute itu dibunuh. Harusnya Sayyid Ali itu orang paling dendam karena beliau putrane Sayyid Husain yang abahnya mati dibunuh di Karbala. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin itu orang yang menghilangkan dendam itu semua. Beliau hanya ngaji Quran mulang. Kalau ada orang bahas itu enggak mau dengar. Dilalek-lalek. Karena kata beliau Yuri Sudoho ini itu hanya membuat saya luka. Terus dia sering makmum. Bahkan pernah diprotes sama penggemar beliau. Bagaimana Anda makmum sama orang-orang fasik? Terus dawe saya tali Zainal Abidin, nusalli khalfahum bisunnah, fa inna Rasulullah yaqul sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Aku anut Kanjeng Nabi, oleh makmum cek wong saleh, cek wong apa? Lajeng. Pira-pira iki pas napa? Itu sirine kenapa saya itu sering makmum di mana-mana sering makmum. Guling-gilingan. Orang itu tidak usah nyaratkan ideal, imam kudu hafal Quran, macane bener, kok macane bener kudu tumakninae bener, nek jare wong fikih sing roh najis. Ora najis sing wudune bener, cek akeh syaratnya. Sesuk jare donatur sing wakaf dhewe ora wakaf wong liya, ora ono bare nek kakean syarat. Lah kula imame wis bener hafal Quran, macane bener, tumakninae bener. Jebule masjid ning kono iku anake wakif ra keduman dadi imam. Tetep ae komentare Bani Wakif. Mula bener kabeh enggak asap tanah wong, gak ngregani anake. Ora ono bare kan. Nanti lama-lama syaratnya ditambahkan plus keluarga wakif. Nanti negara mensyaratkan plus untuk surat benuman. Ora ono bare. Wah anggere salate wis madhep ngulon. Gak Mustofa ngene wis bener ngono mawon. Salate eling sapa ya ora roh pokoke bener. Lha niku saya tali Zainal Abidin. Mboten niku kula namung cerita besaman roh. Islam koyok ngene akiye iku barokah ora dendam. Ora barokah dalail, barokah ora dendam. Umpama Sayyid Ali Zainal Abidin saat itu kok dendam mergo abahe mati dibunuh bahkan dicincang, dipotong kepalane. Mungkin Islam ora nganti sakniki.
Mergo entek perang bersaudara mulai Sayyid Ali Zainal. Tapi jangan begitu. Terus nanti akhirnya beliau tahun 1000 pinten gada zuriyah alim. Ini Sayyid Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad niku sing aran Anas Soyadin ya sop sing terkenal lho sing sampean roe Ratib Haddad gitu maksudnya Ratib Haddad. Pokoke bangsa donga iku roh kebanyakan apa? Banyak kepentingan. Sayyid Abdul Al-Haddad itu kalau ditanya sejarahnya Sayyid Ali Zainal, sejarahnya Sayyid Husain tidak mau jawab. Padahal itu mbah beliau. Jadi alasannya begitu. Yuri Sutoho Mari Raina. Mari eling sejarah di mana bapak saya dibantu. Mari Raina. Saiki barokah nganti saniki. Ahli sunnah kakae ngeten mboten carut-marut barokah nglalek-nglalekno peristiwa paling menyakitkan. Meskipun kita sampai saiki tahu bahwa Sayyid Husain itu dibunuh dan kita dendam sampai sekarang, mangkel luka. Tapi dilalek-lalek. Lah carane nglalekno gampang kan? Artinya supaya ya kayak Sayyid Abdul Al-Haddad itu. Huwa fil jannah, huwa sayyidus syuhada. Beliau sudah di surga. Beliau sudah mapan di surga. Ya sudah. Lagi-lagi Islam barokah ngene iku mergo mbah-mbahe wong-wong alim dhisik ngilangno napa den. Ini kula suwun ini fatwa yang enggak main-main. Jadi harus dilatih. Paman ora usah mentirakat maca sakmene, madhep sakmene. Ngene iku lakoni nek eling nggih. Iku ya, tapi sifat-sifat yang disebut Allah wong apik ku sapa? Wong apik yurfiku rafisarra wa dharra wal kadhiminal ghaidha wal afina anin. Jadi iso ngempet emosi lan gampang napa? Gampang napa? Lah nek kowe mangkel terus eling ambek Allah sing pangeran ae. Kowe diburu kok mangkel. Nyolong misalnya wis kok usir srabu. Embargo pangeran wis donyane calone koruptor tenang ae. Ya kecuali kayak mendingin, pangeran sugih aku serat tuntas lah, kula tuntas ya mbok nak ngono ora ro. Ya ora ro aku. Tapi kula suwun nak mbok pira kadare tahu. Misale ora blas ya tahu. Nggih napa? Tahu, pernah niru pangeran. Wong kula nate ini pengalaman pribadi, kula nate di pengalaman kecewa sama orang dan melihat dengan mata kepala saya sendiri. Aku tak lalalen. Bahkan kula ndonga Gusti nak cek mungkin kula lali jenenge tiyang niku kula lalen. Sampai saiki kula ngeling-eling raine wong iku lali. Keterusan lho aku ndonga kemanten. Saking pengen kula lali. Sampai raine kon ngeling-eling kula rai. Iki pancen ndonga tenan kula. Perkarane kula niku sebagai wong alim niku eling tenan. Islam koyo ngene jaya niku barokah Sayyid Ali Zainal Abidin ora memaklumatkan perang ngene. Kok zaman iku mau yo tak bentek. Para Sayyid entek wong pasti ku Yazid kuwasa. Beliau ndak dendam. Guanteng di Angger Wasi. Kegiatane beliau ngaji. Sedina salat 1000 rakaat. Nek awake ra kira enak wis 300 rakaat. Nek niru ra apa. Nek awake fresh ku kira mus. Kowe kok beli abadia mulai murah karuan. Tapi lho apik Mustafa, kula jarang kok beli jarang badia. Ayo jarange kula cek mbok nilaine skore ora ono. Guwanten. Wani Hisam bin Abdul Malik itu salah satu gubernur pemerintahnya Yazid. Hisam bin Abdul Malik itu pernah mau tawaf itu pas musim haji itu. Padahal dia seorang gubernur, itu tidak bisa. Saking padatnya, dia tersinggung sebagai seorang khalifah. Ini orang enggak ngergani saya ini penguasa Mekah Madinah. Bareng Sayyid Ali Zainal Abidin rawuh tiyang yang guanteng karismatik. Itu orang tawaf itu berhenti semua. Ngasih waktu Sayyid Ali Zainal Abidin tawaf. Tambah tersinggung. Itu siapa kok dikasih ruang seperti itu? Sayang khalifah saja ndak. Mane atimu iku bebasno sangka ta'alluq, sangka bergantungan ambek liyane Allah. Engko mesti digebaki makrifat lan rahasia-rahasiane Allah. Jadi nggih carane paling gampang ngangge ilmu, ngangge sanad, ngangge ilmu. Dia coba nyontokno paling gampang ngeten gitu. Terus anzala minas sama ima'an fasalat audiatum biqadariha. Iku ngendikane kabeh ulama tafsir boten satu tok. Kabeh ulama tafsir sepakat iku tamsile Quran. Udan ka langit iku suci, banyu ka langit ya suci ya bersih. Ana kedung sing bersih. Ana air langit kok bersih ya kedunge dadi bersih. Lah kok
nasibe banyu sesuai adae. Dadi banyu sakake nasibe banyu sesuai adae. Saiki ning kono ana gedung sing iso ana batang babi, ana batang celeng, ana batang tikus. Banyu kok langit ceblok, nasibe langsung dihukumi najis mergo ceblok ning gedung ning wadah sing najis. Lah tapi kok misale ceblok ning gedung sing resik, sing bersih, sing tertib ya banyu iku dadi suci men sucikan. Lah nasibe Quran ning atine wong elek kaya ngono iku. Turun ning ati sing elek, ya Quran dadi energi sing elek. Mergo atine urung bersih. Mulane ana khawarit. Khawarit itu dalile ya Quran tapi tukang mateni wong Islam. Gara-gara Quran turun jadi mental anarkis. Jadi tiap ana kebenaran dadi go nyerang, tiap ana kebenaran digo alasan gedeng wong. Lha iku atine urung bersih. Ini penting kalau terangaken. Mulane wong kafir ki ngoten niku. Mulane sebuti istilah pangeran nak ngenyek wong kafir iku. Barang sing turun ning kowe Muhammad tambah nambahi kafir. Walazi dan nakatsirum minhum ma unzila ilaika mir rabbika tuhyana wa kufra. Tambah krungu Quran tambah kafir. Iku wong kafir. Wong khawarij menafsirkannya keliru. Jadi lucu. Jadi misalnya kalau ngeten iki contoh paling gampang. Niki ruang tenan iki. Nak sekali keliru bahaya. Anzala minas sama imaan. Banyu hukumnya tahir mutahhir. Ya sepakat ya. Banyu sanging langit hukumnya tahir mutahhir. Terus saiki ceblok ning sapi teng. Ana kedung sing wis dienggo sapi teng, dienggo batang babi, batang celeng. Nasibe banyu wae. Jadi najis kan. Tapi nak ceblok ning nggon apik dadi suci dan mensucikan. Lah saiki misale wis ada cilik najis. Mana wong tasawu atau ada cilik suci timbang ada gede najis. Mergo anzala minas sama imaan iku fasalat audiatum bi qadariha. Nasibe banyu karek adae, karek gedunge audia jamae napa? Wati. Saiki rungokno misale rungokno. Ana wong ngaji kitab taklim muta'alim, kitab bener marai akhlak murid nak mbek guru sing taklim. Sing maca gurune nek ana murid ra kaya taklim muta'alim. Salah. Mestine guru iku maca kitab Adabul Muallim. Neng Adabul Muallim ku guru wajib ikhlas, ora tersinggungan ketika muridnya nakal, nak nakal didongakno ben tobat. Guru kok maca taklim muta'alim. Iku kitabe murid, ora kitabe guru. Waktu gale wong lanang maca hadis, wong wedok dijak sing lanang kelon ra gelem, la anak hal malaika hatta tusbihu, dilaknati malaikat nganti isu. Oh, bendino neror. Sing wedok nek ora gelem dilaknati malaikat. Itu kitab yang wedok. Paham ya? Nak wong lanang maca nak ra iso nyokupi, wong wedok ora wajib nglayani. Iki ya nabi, nak ra iso nyokupi sing wedok ora wajib nglayani. Saya contoh kalau cangkem elek, Gus Fakih kok koyo transaksi. Jadi intinya nak ora gelem nglayani rasa bayar. Bisane apa kok bebek lonte gak bayar ra oleh. Cangkemmu gelem kok ngono. Tapi ini penting kalau aturakan. Jadi contoh paling gampang ngoten iki. Jadi banyu ku suci nak ceblok ning gedung elek. Ya. Sama nek cerita niki khawarij. Saya ngomong ini bukan karena sekarang rame ISIS bukan karena rame ekstremis lo ya ora roh. Ora roh indah was budi boten roh ya, tentang gerakan radikal sekarang kita roh. Tapi saya pastikan ini hadis sahih tentang khawarij. Sama ora usah ngaitno dengan kondisi sekarang karena kita tidak tahu persisnya. Adil wajib betul, menurut adil wajib betul, wajib. Orang khawarij itu sangat yakin adil itu wajib. Tapi dia berpikir adil itu punya versi. Mergo atine elek. Sing diarani adil sama rata sama rasa kayak paham PKI komunis. Suatu saat Nabi ku untuk ghanimah ning perang Hunain. Sahabat sing wis suwi Islam, suwi berjuang, suwi ngaji, gak tiga iblis. Wong Ansor gak tiga iblis, padahal suwi ngajine, suwi berjuang. Sing lagi Islam anyaran, Islamnya lagi sekitar 7 hari, 6 hari. Wong Islam ke Fatwa Mekah. Iku dikai ono sing 1 sonto, ono sing 200 sonto. Aqra bin Habis dikai 1 sonto. Mirdas dikai 1 sonto. Iku jeneng-jeneng wong sing mu'alaf. Sahabat Ansor meneng mawon. Ono wong teko. Iki di situ pas Nabi jagungan mbek Khalid bin Walid wonten Sayyidina Umar bin Khattab. Pas ono wong iku nak salat khusyuk era karuan. Sak urip-uripe maca Quran.
Kalau kalian malah nak sholat khusyuk era karuan. Saurip-uripe ku maca Quran. Tapi teko ning Kanjeng Nabi protes. Ikil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Nabi sempat mikir guyon, "Wa may ya'dilu dalam akun adil." Nah aku adil sing adil iku sapa? Ayak manuni ala ahlil ardi. Ayak manuni ahli sama, wala tak manuni ala ahli ardi. Mosok langit percaya aku, kowe wong bumi ora percaya aku. Perkarane wong iku mikir sing jenenge adil iku bagi ghanimah iku rata kabeh keduman. Akhirnya Sayyidina Umar sajane ya janggal ben Nabi. Wong Ansor lah ya janggal ben Nabi. Tapi yakin nak Nabi mesti bener. Akhirnya Umar ngendikan, "Ya Rasulullah, kula pateni tiyang iki wong kok ngenyek jenengan ora adil." Terus wong iku mire, ketika mire berpaling, terus Nabi komentar ngendikan, "Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hana jirahum yamruquna min ad-din murukas sahmi minar ramiyah." Nah, dibilang bahasa hadis ini. Iki kaum sebagian riwayat Nabi sempat ngendikan, "Qaumun tahqiruna sholatakum bi sholatihim wa siyamahum bi siyamihim wa qira'atuhum bi qira'atihim." Iki ono kaum sing salate ra apa-apane salatem, kalah khusyuk. Pasane ora apa-apane pasam, ya kalah khusyuk. Kabeh ibadate kalah Umar. Mulane rasa padane. Tapi senengane nuntut agama. Ya nuntut. Nek kecukupan khusyuk-khusyuk. Mbah mun guru kula nak ambek santri khusyuk gedeng ya karuan. Bapak kula nak santri khusyuk gedeng, karena khusyuk kuarit. Karena khusyuk dari kuarit. Perkarane nak nyontokne ngoten niku. Ana wong salat Jumat, teko salat tahiyat masjid. Sedurunge Jumatan qobliyah. Bariku iku wiridan suwi. Wah, iku angger kenemanan khusyuk papoh kok. Roh masjid ana telek piye to tukang sapu masjid ana telek dibarno. Ana cacil-cil rame. Masjid ana cacil rame kok dibarno. Bariku imame salah apa? Imam kok ora becus mung papoh. Mergo dekne bayang dene ideal ya salat qobliyah, masjid resik, dekne ora ana sing ganggu, ora krungu swara gaduh, apa eling pangeran. Wong liya ora gaduh. Lha iku goblok ndekne sing gawe cacilik guyon rumangsane iku iblis lho. Tahu kita sing gawe cacilik guyon iku sunai pangeran ta sunai iblis. Pangeran kan dene ora ideal kersane pangeran ta kersane iblis. Pangeran. Kok pahpoh masjid kudu resik, kok biya kabeh tahiyat masjid kuwabet, wudune sunah rasul, sujude sunah kuwabet. Itu khawarit, kebenaran yang dia terima untuk mengadili orang lain. Mereka sebenarnya jadi wong alim, kudu aja khusyuk. Wah kayak paksa, orang khusyuk ku paksa. Jadi kayak wong awam. Mereka sekali gue gaya standar ideal, mesti setan ngeridu gue kan ngadili wong liya. Nak ora percaya oka-oka kuburanku, mesti gue diridu kan ngadili wong liya. Yen ora percaya jajal, wong kaya Rukin ini, kon tahajud seminggu, sawulan seminggu. Tiap kali tahajud. Terus kalau menemongan hati-hati seminggu ya. Enggak roh Mustafa, roh kanca-kanca urip ora turu, ora tau tahajud ning dunya pisan. Ya tahajud seminggu ora wong turu malas. Betul dene jarang tahajud terus padha wae kan temange. Lagi dari ulama timbang tahajud papo ake ora tahajud. Jadi disebut ta'atun awrasat izan wastik. Apa maksiatun awrasat dillan wa kisara khairun min ta'atin awrasat izan wastik. Kue salah sing dadekno tawaduk, luwe apik tindang kowe bener tapi dadekno ku mau lungkung. Iki ora percaya jajal. Kue tahajud semung 2 minggu ya, seminggu ta 2 minggu. Tahajud 2 minggu terus dalail 2 minggu. Engko ora wong mangan ning pasar, dunya pisan nek mangan. Engko ora wong turu, dunya pisan kok turu. Lah iya mesti nek tahajud ben para pangeran tapi dadi paspor. Iya ta kok. Apa yang ini aja itu maafi mungkin ngono itu termasuk barang apik tapi ceblok ning adah napa elek. Mane maksud hikam masyhur ngendikan sama ana kiai sing dipiguran ning omahe mergo gara-gara iku ana pepatah nek ana maksiat dadekno sopane wong luwih apik timbang lakon itu dadekno sombonge wong. Nabi syukur-syukur ya kowe taat plus apik. Waqfid janahaka lil mu'minin sebenarnya limanis tabaka napa minal mu'minin. Sing tambah sopan. Jadi ini penting kula aturaken. Jadi mental fir'aunia, mental anania. Mulane kabeh wong iki dicoba diam-diam ning atine muni ana rabbukumul a'la. Misale kowe dadi majikan terus ana wong melarat kok rumah kowe. Kowe nek ora rumah aku sing rumah sapa? Kowe mung ora kerja ning aku kerja ning sapa? Nek ora tak aku mangan kondi. Kowe iku sak langit langsung
ngritik kowe. Kapan kita dadi pangeran? Mulane dari ini Abdul Qasim Al-Jilani tidak apik Fir'aun ngomong dadi pangeran terbuka ning podium ana rabbukumul Allah. Lah wong itu ngomong dadi pangeran tapi ora terang-terangan iku malah repoti iku maksude Nabi Musa kan nyerang ra iso perkarane. Ora jelas. Mulane Nabi Musa ra nyerang kowe perkarane ora jelas dadi Fir'aun itu. Lah mulane saja hati-hati sampai ngaji hikam to mriki aja mau gagah-gagahan ngaji pancen kepengin nglakoni sampai di mental anania, mental fir'aunia. Iku diam-diam muni ana rabbukumul a'la. Nek ora tak ulang aku sing minterno kowe sapa, nek ora tak kei aku sing makani kowe sapa. Terutama gawe anak be bojo ya. Anak itu kita nafakoi, bojo kita nafakoi sampai yang mudat-mudat ngono. Bahaya, mulane kula be anak kula niku wedi karena saya rawan mudat-mudat, yang biaya anak saya itu saya. Padahal hakikate iki boten. Misalnya anak kula jenenge Hasan ditulis pangeran terdiri dari anakku, jatah rezekine ditulis. Aku bagian dari skenario itu. Nah, bagian dari skenario itu kan ra iso diarani iki rezeki karena semua dalam apa? Skenario. Dan kabeh wis ditekdir zaman azali. Lho nggih to, Nggih. Kula be Hasan cara lahir wujude dhisik kula, tapi cara zaman azali kan yo bareng mesti tulisane bahak ada anak Hasan ada anak iki kan bareng. Jadi gak perlu saling ngeklaim. Malah iso wae ning azali tulisane ngene. Bahak tak burono mulang ruhin. Jadi dia ngalim tapi tak ngel-ngelo mulang ruhin malah repot. Wong sugih tak ngel-ngelo golek dhuwit, enggak tak wajibno. Ngekekne fakir miskin. Jadi fakir miskin ben tengok-tengok wae nganggur sing sugih. Lah tulisane ngono kok terus mudat-mudat. Repot kan? Lha iku jenenge minallah wa illallah fillah. Kena isma qome dhewe minallah wa illallah wa fil. Sehingga kita ora duwe anania, gak duwe fir'aunia. Ora diam-diam muni ana rabbukum Allah. Sebab itu sedekah kaya apa akiye. Nah riya iki lumayan, tapi sekali udah latuk tilu sedekahatikum bil manni wal adza. Mengko udah itu tidak hanya melukai sembok sedekah, tapi melukai tauhid Anda. Kalau kalian malik, sedekah ora sekedar melukai udah. Tidak sekedar melukai yang kamu sedekahi, tapi melukai tauhid Anda. Yang paling berat itu melukai tauhid Anda. Mari pangeran duka tenar tuktiru sedekahatikum bil manni wal adza. Cegeman kebatal sedekah misalnya sedekah ilmu jadi bil manni wal adza. Manni ku undat-undat. Jadi manni saka kata peparing. Jadi wong kok ngerasa kowe sing ngekeki ora Allah, dadi kowe kaya duwe sifat al-mannan. Padahal sing sifat al-mannan namung Allah Subhanahu wa taala. Difahami monggo dadi ati ku dijogo. Mulane ketika Imam Ghazali wong munafik ya dididik Nabi, tapi digo nyerang Nabi. Ya wong khawarij ya dididik Nabi, tapi nyerang Nabi. Kok Nabi majibno adil. Jadi Nabi dipandang tidak adil. Akhirnya muni iktil ya Muhammad mat kowe iku kudu adil. Iku repot. Mulane nak ati ku bener, engko nur ya bener. Tapi ati ku nek bener nur ya minggat. Ya minggat wae kaya banyu misal ceblok ning najis kesuciane banyu langsung ilang kan. Gara-gara ceblok ning najis. Mulane hati-hati kita di sini anjala minas sama ima'an iku malah fasalat audiatum bi qadariha. Sebab nabi banyu kaya ada. Lah ada kita iku ati. Lane illa man atawa bi qalbin salim. Nabi selamat, lo ilmu ya selamat, tapi nek ati ora selamat. Lane cegeman ngomong ilmu, mungkin nek wong kuwari iku korbane kula tau dikonco. Kula dikonco teng Bangilan udah di kiai. Kena umat e rada kuwarit kuwapon. Jadi dene karepe kiai yang kayak khutbah Idul Fitri ku maca hadis man soma Ramadan summa atba'ahu sittan min Syawal fa ka'anna ma somat dahrukullah. Pahpoh meramosekno poso 6 dina Syawal. Ini tandil sarang kanca kula yang kanca kula sak kelas. Ora tahu jenenge poso liyane Ramadan. Bareng tanggal loro mangan-mangan rokokan tanggal 3. Lah sing dikandani sebagian itu poso tenan. Wae selanjutnya kecil Mas obat ketentuk poso. Dijadikan tuh. Sama lagi kiai elek. Wis ngerti kelakuan ngono kok khutbah Mas perkara agak hitam. Insyaallah. Apa aku serap keluarga khutbah ngomong kesunatan poso Syawal. Jadi artinya gini, uang naik sapi nelek. Lu untuk ilmu poso 6 Syawal kok kiai iki ganti perkara nek penglakoni 6 Syawal. Jadi uang iku ngene mestine ora usah ngono poso-poso dhewe nek kok biye tak kiat masjid tetep gede ora usah ngadili wong.
Tapi wong yo semono iku menungso barang bener digo energi salah. Ya mau misalnya wong sering kopiah, badia, sering poso, sering tahajud, kok wong gak suka petem perkarane kok. Wong ora bener kabeh. Mulane aja khusus teman-teman gini pesen kula, mulane iku sirine kena napa Nabi seneng guyon. Nabi yo seneng mlaku-mlaku ning pasar, perkarane nggo minimalno perasaan-perasaan anania. Mulane wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Kabeh rasul tak utus iku mesti sering mlaku-mlaku ning pasar. Iku tujuane pangeran kabeh ulama ijma, aja sampai agama mbok pimpin ning masjid tok, ning sakral tok, tapi akhirnya dienggo pusat pengadilan. Dienggo pusat perang menyerang. Ngendikane ulama-ulama, al-ulama yajru nama jurnas, wal auliya yajru nama jurnas. Kena ulama tenan kaya umume wong. Ya kerja, ya diutang, ya sing ra seneng kadang dipisahi wong, kaya umume wong. Damai. Tapi nek sekali kowe maksa ideal, mbok kaya kuarit. Gak terima, nek disalah wong gak terima, kok aku wong saleh, ya wong kok. Dolim, kok anane ku anania. Lha iku ora iso liwat nang. Farrih qalbaka minal akhyar yamla'u bil ma'arifin wal asrar. Farih ngosongno sira kalbaka ing ati sira menawa hari saking liya-liyane Allah. Pokoke atimu kosongno sangka liyane Allah. Kowe kudu yakin dhuwit ya pangeran, ilmu ya pangeran, kowe denasep ngene iki kersane pangeran. Yang lak mengko ngebai sapa apa ku ing kalbaka atimu dikebai bil ma'arif lan pira-pira ma'rifat wal asrar lan pira-pira rahasia-rahasiane Allah. Pokoke langsung dadi wali angger atimu wis bener. La tastabti min hunnawal walakin istabti min nafsika wujudal iqbal. Latas tapti, ojo geman nganggep terlambat siro, nganggep lamban siro. Latas tapti, ojo geman nganggep lambat siro. Munggu saking Allah. An-nawala ing entuk peparingnya Allah. Ojo geman nganggep Allah terlambat memberi kamu. Wis tahajud, wis duha, wis sholat kok. Kursiku wong ngene-ngene wae. Atiku ya wong ngene-ngene wae. Tapi walakin istapti, tetapi ning ngrasa lambat siro. Min nafsi kasanging awak dhewe sira kowe ngrasa lambat wujudal iqbali ing wujude kowe madhep ning Allah. Kowe kudu geman nuntut Allah ra nang ngekeki kowe. Atine lho tuntut madhepe ora tenanan. Maksude kowe kudu geman nuntut Allah ra iso ngekeki kowe, tapi tuntut atimu mergo terlambat napa iqbal. Mas paling madhep ning Allah. Iki samane nek kowe ra kesempatan iki mergo ya mergo atimu. Jadi ngeten nggih, sajane ilmu tasawuf iku gampang. Kuncine iku fauron langsung. Misalnya ngeten nggih. Niki ruwono. Misalnya ada jembatan mau jatuh, kowe liwat. Pas iku mesti kowe ora eling bojomu, ora eling anakmu, butuhe iso ngliwati jembatan selamat. Karena manusa iku ora iso sibuk dua kali. Tetap satu kali itu satu kesibukan. Jadi samane kaya wong lagi ngalami napa istilahnya nyupir ning daerah sing rawan guling, mesti konsentrasi. Dia tidak mikir yang lain. Lah wong sing usul ning Allah sekali eling Allah itu konsentrasi ke eling yang lain. Koyok konsentrasine supir sing liwati jembatan bahaya atau tikungan bahaya. Paham belum maksud? Lah tapi kita kok ora madhep ning Allah tapi koyok liwat ning tol, dadi blengaan iku pemandangan enak gak fokus. Jadi muni madhep Allah tapi mboten nopo fokus. Lah bakal wong sing wis usul akhirate ra eling. Perkara ini pikiran wong Allah ana saiki tak adepi Allah kok eling somben. Saiki ya saiki. Amane akhire wong usul iki isane muni Allahu Akbar subhanallah walhamdulillah mergo sing diadepi pangeran. Setiap saat hubungane ben apa? Pangeran. Bahkan nek usul dhuwur dungane mau ilahi anta wa ana jenengan kula nggih kula. Jadi wiridan tertinggi dawuh Kanjeng Nabi ini sanate malah dugi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikane kawula sing wis usul wiridan ilahi anta wa ana. Saking reso diredaksekno ilahi anta wa ana. Jenengan kula jenengan kula piye arti terus. Saking reso gambarno hubungane mbek Allah. Dadi ya jenengan tetep dadi jenengan, kula tetep dadi kula. Nanti pirang to nggih jenengan hati serak. Sebab wong nak wis usul tenan iku wiridan ilahi anta ana. Ilahi anta ana. Mergo reso gambarno. Dia misalnya nerangno Gusti kula wis salat kaya ngene, wis poso.
Mulane kula wajib mlebu swarga lho kok ngatur pangeran. Mesti ditampa kok mlebu swarga. Misalnya kayak Gusti kula ora kepen swarga ibadah jenengan iku ikhlas mbok kandak-kandak. Keliru terus. Apa yang penerang pangeran kadung keliru terus. Mun Gusti kula buktekno nek atuat kula ora demi swarga jajal mlebu neraka. Dari malaikat wong kok mletene ngono keliru terus. Daripada keliru ilahi anak-anak anta. Kula jenengan nggih. Jenengan. Benar tak malaikat diberi maksud iki ora ono maksudnya kok ilahi anak-anak anta anak-anak. Paham gitu terus. Niki ilmu tasawuf jadi jenengan kudu latihan kemawula sampai kita diam-diam muni ana rabbukumul. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim mutegese Ibrahim inna fiha sak temne ing dalam Korea luton ana nabi lho. Kalu padha ngucap sapa rusul nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Korea. Lanunat jian nahu yektine bakal nyelametno ingsun hu ing nabi Lut bitakhfifi lan takhfif wa tasdidi lan tasdid wa ahlahu lan keluargane nabi Lut illam ra'atahu kecuali bojone nabi Lut kanat ana sapa imro'ah minal ghafirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa ail baqina tegese sing karek kabeh fil adzabi ing dalam siksa. Walamma anjat ngene iki kula critani nggih, iki wonten cerita unik. Nabi Lot niku urip teng Sodom, urip teng Putih Sodom. Nak jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homoseks. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku dipun masalah gitu, terus senang sejenis mulai lesbi homoseks. Terus saiki jere LGBT no. Niku pokoke punane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek nerusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan niku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi saat duwe-duwene etika malaikat asal dicek makhluk darani bodho ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim boleh, sampean ngaku ngalim yo oleh. Wong darani bodho mesti ora ngeten dialeke. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Enggak aku yo mampir apa ning Sodom. Apa ngrusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket nanti bar ngekeki berita gembira plus ngrusak. Ya ora beban wong dekne malaikat. Orang kok sesuk-sesuk nggih boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha lutul, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lot. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lot yo kena. Tapi malaikat yo ora trimo derana. Ora roh, nahnu alam ban aku wae roh timbang kowe. Dadi wong derani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong tok malaikat tok yo ora trimo. Lane kowe tak arani bodho ora trimo yo maklumi. Kabeh wong mau derani napa? Kula eling dawuh Sidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Dadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge apa? Ilmu. Bon kula terusno. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Mulane Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Nek kula waca. Kula waca mengke dieling-eling bahasa Arab iki. Niku terkenal dan saya punya kepentingan punya niat ini harus jadi etika kita.
Hadza badal mujaladata allati taqaddamat fi qawli yujadiluna fi qaumil haitsu qala lahum. Terus bagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten. Loh, kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lut kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhliku nakoryatan fiha salah sumiati mu'minin. Qaulullah. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang. Terus akhirnya Nabi Ibrahim ngendikan qala inna fiya napa luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku nakoryatan fiha salah sumiati mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Ya mulane normale Indonesia ora disiksa. Ormas opo wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing ora ekstrim. Mulai sing simbole kalimat tauhid sampai burung merpati ono kabeh. Paham ya? Sing ono iku simbol teletabis niku ora simbol wae sama kabeh. Boleh sing gambar wae. Oh. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normale iku Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 luwih, sitok wae ora. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini aman, Indonesia ini aman. Soal ono rame-rame jen wong lah ya seneng rame-rame. Di TV ono berita rame ya ora seneng, aneh-aneh. Ada gayane nyesal Indonesia ribet rame tok. Misalnya beritane iku gak seru kok ya ora seru. Ora seneng. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa orang nyerempet-nyerempet seru atau sing rontok-rontok ngono iki ora seneng. Wis seneng ya sing seru itu aneh-aneh. Ya terus niki apa lo tenang ya. Terus atuhliku laqaryatan fiha salah sumiati mu'minin. Qaulullah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha loh. Malaikat jawab qaulu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki rumono senengan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat, yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi apa? Saya dan istighfar. Ini kan ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi, maka enggak akan ada apa? Siksa. Siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau nopo istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu Nabi. Dan sekarang secara lahir ya tentu enggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi saya ulang-ulang itu secara lahir ya. Karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus. Saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Saman saya pikir sing darani mati ku ilangin roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Lah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Kalau roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alayka, pakai alayka, salam untukmu ya Rasulullah, alayka. Padahal Nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam
assalamu alaika. Alaika yang atasnya jeneng. Jadi ini kira roh hadirnya kanjeng Nabi, ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub ambek. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi tapi napa? Alaika berarti khitab itu di hadapan Anda, ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampean nggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah itu tadi, jasad itu mati karena ditinggal roh tidak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu kita. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun la yamut. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua dibahas di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sawah. Salatu wa salamu wa ala tasawwur. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah, semuanya itu pakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu? Apa itu nasyid? Nasyid itu ya kayak lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis cara ini? Juga tak kok dangdut no. Bahasa Arabnya boleh toroban, toroban wahanat. Nopo le. Apa kan? Sing kue dibaan terus rodo jadab. Ngeflay apa tuh? Ngono ta ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoke perkara hadirin Nabi. Saya Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngeflay agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga munasik. Saya tidak tahu masih ono tabuane ta ora, kowe gak usah bakas ngono. Soalnya terus asik. Ceritanya 5 ada tutor itu toroban itu ya, gerakan yang seperti itu namanya toroban. Ma'anakah haram tahu? Kalau padahal Anda mengharamkan jadi. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Asqalani, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu dzalik. Jadi saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra roh critane, terus sing ra paham lah sing bobo ngene iki. Jadi akhirnya wis ra paham lah, pokoke nek joget-joget gedak-gedak terus kaya wong paham ngono terus. Jadi pertama aku paham sesuai gaya kaya wong paham. Gue sampai niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting. Koyo iya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya tiba berjanji. Saya itu apal tiba berjanji bukan karena seneng tibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca Pak, walanal ma'la wa khaifu mina fa'alaman hada wa kun zakuni sebuti sing terenge apa wal baitu ya'lafuna nahnu jiron sebutan seterenge itu na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul sampean tak maknani ya ngono joget ben tertib kan. Dia nak jatuh terus ketune dibanting bareng.
Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha ing kita. Jadi orang dulu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nah sujud udah betah, karena ini omongan di bumi kok kowe mbok copok sujud temu. Kowe itu maknina ora betah. Mergo bumine mbek raimu ora betah. Dulu tuh orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful fatha wa ta'rifuna. Wasofa wal baitu ya'lafuna. Alifai maknane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal aku. Wal baitu te bait wa ya'lafu iku kenal akrab apa baitu ana ing kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful fatha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya'lafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kuwe iku serasa melo-melo ya. Mergo iku khusus habaib walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kuwe mergo ora wis maca iku wis lon-lon wae perkarane wis tau dulu berarti. Wong kowe ora paham buanter ae. Iku ya sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing zuriya-zuriya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan mulana. Habib oleh maca wa ilas sibto ini nantasibu nasabam ma fi bin. Dadi wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku, lha kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Mulane napa nek ana maulid teng Solo nek kowe ora ono utur ya teko mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ila sibto ini nan sasibu. Nek sing maca kowe oleh maknane piye? Wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong Ruhin paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham, barokah ra paham wong jajal misale di maknane kowe maknane Mustofa ke maknane. Wa ila sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok kan. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sibta ini nantasibu nasabam ma fihi min tahoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali kullu nasabin wasababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, ya alim, ya habib. Berarti kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarang apa-apa menikwa ilah sibtoy nantasibu. Paham ya? Jadi nanti bahan pasti kulon ya serau usah banter-banter utawa ya banter tapi raro maknane itu oleh perkarane kalau raro maknane itu sih wa ilah sibtoy nantasibu nasabam mafi himin aneh. Nah misalnya walana khairul anami abu walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa ya iku abun sing dadi bapak. Jadi meleriin rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi liwat sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun hasan. Ini penting kalau dengan tradisi seperti itu kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis ora ngene-ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kuwe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras kok. Mulane salate ulama pisan mek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kuwe wong akeh.
Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nak ke sholat dengan tradisi ini ulama, jadi gue roh tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ini penting kalau aturakan. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawaban Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tak pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mereka aku malah jejer pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati yo khairun lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nah aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku ijek urip berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku wis mati aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka ahmadu saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nak ulama kok jarang istighfar. Asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar ya ora usah tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo maksudnya biasa ngene lho, Kang, kowe aja terlalu terus nangis nyangka istighfar paling mandi ku sombong. Kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim merasa dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfare Kanjeng. Nah. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan wong ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku ora tau di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya mbok nek sombong ngono aku ora roh, tapi nek aku madhep kula ya. Sampeyan berarti madhep. Wah, nggih. Kulo niku buat ini urusan sombong, Kang, urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kulo nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpulan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kulo nu hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kulo nambahi sithik mawon, wis istighfar sithik. Wis mandi dadi kula nambah ya kok sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fathu terus waraitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi malah ku nak wis mati para pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kalau suwon, kowe yo tenanan nih, maksudnya ora tenanan yo tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri, duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa kuwi mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi, paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu liwa'dzibahu wa antafi. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa antanowo fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nopo istighfar. Wong iki suwun sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan niku saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Jogeman di tradisi suudon mbek ulama.
Nak wis utane atimu elek tukang suudon yang kok neraka. Aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik cara ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa lho ora berlebihan. Istiqomah ping 1000. Mboten enten mboten ate roh. Kula baleni malih. Terus redaksi teng tiba-tiba teng berjanji niku kabeh nganggo napa? Khitab. Khitab maknane merasakan kehadirannya sinten Kanjeng Nabi. Ya mulane do pede kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah kowe kan gak kenal aku to. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kowe bayangno koyo dadi Nabi Adam. Nabi Adam itu orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat, ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alihimus sama wal ardu wa ma kanu mundzir. Wong elek ku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi bumi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kok ketake keplok salamat e. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita wis parah, iman kita wis parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi ing atase para wong elek apa as-sama wal ardu. Waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati kowe nangis drengingis dulu. Nah aku suwi. Yo kok dicek kan suwindi, kok sampeyan nang akhirat cocokan. Suwindi Gus bumi jenengan kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh kene iso wae. Gusti sabar melarat mun ngono taune jenengan pendet. Ini disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi Nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran ojo sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'mal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita, kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa 'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun itu paham ya. Bisa bawa paham orang menyenangkan guru itu sunat. Bodoh nih terus. Tapi nak kowe muni ra paham jujur itu sunat. Nyusahno guru.
dosa. Ya kok dihitung dhewe. Terus jawabnya tanah, jawabnya fisik kita. Qalu antaqana wahul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi apa? Iso omong. Terus bedane apa kowe mbek tanah mbek? Makanya wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat yo isin mbek wit ambek bumi mbek suket. Nah waras lho. Problemnya kan sudah ndak pati waras. Lah iku sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja koyo wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji, salat men saf awal. Lah seksine tunggal. Mulane salat saf awal, sosani 3, seksine akeh. Kowe Mustafa mbek aku seksine akeh kulo. Kulo nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah. Cara Ka'bah takok Mustafa tau salat bah Ka'bah. Mboten nate roh. Nah kula bah tau salat, oh nate kula sering roh bolak-balik. Mun kira tau ngluyur salat temu ning desa Mua malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine akeh. Misale terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoke pindah-pindah ben seksine banyak. Tapi ora terus biasa soal lain, terus sampai kluyar pindah. Mergo nak soal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago ulama jangan ngoten, nak iso iku napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti gitu, terus kula suwun sangat nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Niku sering maca tiba berjanji simtud dikror karena napa gitu. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila gua Adam loh. Kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati. Terus ditakoni kila gua Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala badil asnami wal kawakib. Kila gua Nuh qala Nuhun bi yanju minal. Nah manane ngeten. Nah mriki biasanya maca napa tiba ana berjanji. Ora tau nih bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau simtud dulu. Nah simtud dulu kan kita anyar. Karena nembe era sini saya Alawi kan bayi Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kalau nu semua kitab madha ini ku gadah. Kathah maksudnya kathah. Nggih kula sinau nih. Mergi kula ora iso nyanyi. Kula seneng nek sing nyanyi ku rugen. Dadi seneng maksudnya sing nyanyi rada jadab kan seru. Kula nangis mergo paham. Sing dene nangis mergo napa? Jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila gua Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Ta'ala, Adamu bihi uniluhu a'lal. Ora iku Adam. Ya gara-gara Nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal maroti, tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nah ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora qala dawuh sapa Ibrahimu bihi taqumu hujjatu ala badil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Berhala. Malaikate ngoten wis salah ping pindho ya. Ya ora ngoten Musa, ora Musa iku diburi. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, ana dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu khullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati walif. Mon sakniki nyerak kula tangklet sinten toh niku. Terus nak Allah jawab iku Muhammad bin Abdi. Nanti kola gua nabiyun istakhartuhu min do'ayibni qolib yamutu abuhu wayak fuluhu amuru syaki. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wow misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo napa?
jasadnya ditinggal roh. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal roh. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Nah, mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh diarani napa mati. Nah, tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa, ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,00 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan, bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoke seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan beritane. Jadi sakniki ora pati seru, sing seru napa? Berita. Asline ora ono apa-apa. Koyo Jakarta dikepung pendukung Ahok itu jarang Jakarta ya ora ono apa-apa, biasa wae. Saiki sing seru beritane ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa wae. Jadi paham ya, jadi wong iku kudu bedakno. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu panjang assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah, semuanya pakai alayka. Sama kalau sampean baca Quran masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib. Terus kalau suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran ya sama. Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Nggih Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim. Kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Wong. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kalammu. Napa istihza? Wis rono ya. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngalami ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe apal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wonge wedi ke pol sing apal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur napa? Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk, surat napa? Tabarok. Tuhaju, ana sing ngresasana tujadilu. Didang-dang. Menjelma dadi makhluk. Padahal kalamu ndak makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasa sopan. Aku iki kalamu, kowe nak gebuki wong iki kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamu. Lha ora wani aja gebuki. Nah gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah kowe mungkar nakir jawab, tapi aku kena tugas nak wong beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahe aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Kadek lali ditesik mung karena kira jajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biadi. Jibril kandan gebuki kowe. Quranku kok mau karang iya. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat meningin. Yes ngene-ngene, tahakamna ilallah, sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural, kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik, murtad. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran, Gusti,
malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wong wonten kula pape gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabi. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis akto itu kan. Wis kuwe tak pek wong iku tak kekno kuwe, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo. Ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning suaraku. Nah, jadi sajane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir rawan jodosi. Masalah, nak wong ditetir elek, itu lali sih. Mulane gede-gede ini dosa, adane gede-gede ini kerugian wong apal Quran terus. Lalian sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Itu masalah. Yang biasa sewaan lah itu sebenarnya bisa apal ora pas ngadepi situ. Ngadepi situ. Mungkar nakir. Mulane cukup mana apalan Quran lali. Ya carane sering sewaan apa ayu nah ora ya terus dhewe atau ora apa ayu sewaan terus gak nopo. Sebenarnya dites. Krok. Lho, ini nak dites mungkar nakir kalau bayangin ojek wani lah. Sebenarnya dites pangeran. Semuni lanya-lanya lah dites. Iqra wa rabbi wa rattil. Jadi sebenarnya Allah nak ketemu ngapal Quran baca Iqra wa rabbi wa rattil. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa apale Innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terus nang. Ora hafal deh. Sale jaza umain tarobim jannatun apa? Ajeng kowe kudu mandeg. Iku nak pancen kowe dalah iso mandeg ning swarga adem. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin hatarumunan jahim itu kok. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu dalah ngono lawang nasi pelek wis. Wis kok. Itu pangeran. Jadi mulane kula niku seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam, hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek Quran. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa Quran. Padahal Quran ini sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Inna Allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Wale kula suwun masa sing ra apal Quran la wis minimal apal kulhu tabarok. Apa nek? Yasin, terus nasi rondo kedunyan waqiah ngene. Waqiah terus nomor Fatihah ya. Kok nganti lali aku ya iki. Iku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya iku ya cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Kok iki salah surat paling apik malah lali aku. Sampean paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya rapal liane, Bang. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liane, nak 30 juz ora senjata, malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh, no. Tapi tenan keyakinan kula tenan. Kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngono ngapal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fathul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu. Kowe nak ngebuki aku kena aku, padahal aku kalamu wae jare surat Tabarok niku. Terus jare malaikat, masalahnya wong sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran entah wae saya ku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan.
Bareng ketemu pangeran terus wah wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip ngono. Sama ora usah ngrasa menang. Kok dendam malah digoleki repot. Ora ngrasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Nggo golek pasal liya malah repot. Tapi kula niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kula suwun ya terus saking mahabbah saya beliau setiap hari napa kita ekspresikan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana napa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak yo ana napa? Ana sanate. Li anagum krana sak temene para malaikat hisane wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya nak nocah gantengmu dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macak nopo. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi, yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh, ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dekne kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat ya pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengen berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyiksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah anak orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulyane sering salah lah kula nak masalah Quran itu fanatik ya. Pangeran ku nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat iku wis ngerti nak kaum Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat niku. Nabi sinten? Yunus ya. Pokoknya Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Quran if abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? If abaqo ilal fulkil masyhun fasahama fakana minal mutahadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus di ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala bi fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Angger kowe ra iman mesti disiksa.